Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun bosen ge kepake malih kalian kula. Nausiatul Izzah NIM setunggal sekawan nol setunggal sekawan setunggal pitu 038 saking jurusan PGSD FIP UNES. Kula badhe nglajengaken tembang maca pat micin. Omo kaki padha dipun eling ing pitutur ingat sira uga satriya kudu anteng jatmiko ing budi rura sarta wasis samubarang ipun. Matur suwun, ampun supe nggih di like, komen, lan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.